laku cantrik-cantrikku sing kepengin golek tombo karo aku. Kene. Urut mbaka siji kabeh bakal panyuwune tak udaneni. Waton iso aku menehi tombo, waton aku iso menehi jamu sing duwe lara muga iso dadi waras. Sing duwe perkara muga iso dadi tuntas. Sing arep dhewe iki sapa? Namit pasang Kaliman Tabik, kula pun abdi panjenengan Penemban. Masyarakat kiwa tengen kene. Inggih. Saka ngendi? Pedusan. Oh. Jenengmu? Kula pun Mawadah. Mawadah, inggih. Ha sing mburi kuwi kula nuwun sewu Penemban. Kula pun Jumar. Oh. Iki kok kaya sandangane kembar. Nyuwun pangapunten, menika bojo kula. Lho. Bojomu inggih. Ora Mawadah iki umure pira? Kula 3 dasa gangsal. Jumar 7 dasa. Mar modar kok aneh-aneh mar. Lah terus wigatine kula menika nyuwun pangapunten Penemban badhe nyuwun syarat srana kula menika sampun nglampahi bebrayan pinten-pinten taun nanging dereng dipun paringi momongan.